Paham kan? Memang kaget wadah bidian menjat sifat asma. Wow bahasan qadim. Wis sekarang bahasan sing muhdas. Muhdas ini dibagi. Jadi martabat muhdas ini dibagi menjadi martabat 7 niku ya. Martabat muhdas ini nanti dibagi menjadi 4. Apa satu? Namanya arwah. 2 misal. 3 ajsam. 4 insan kamil. Jadi martabat makhluk ini begini menjadi 4. Lek telu. Kita bahas Sekarang bahasa kita muhdas. Arwah, apa tak arwah kuwi? Alam arwah kuwi roh sampeyan kabeh makhluk sing boneke roh. Iki sik dadi sitok, kumpul. Sik dadi satu, sik kumpul. Paham nggih? Urung dipecah-pecah. Maka itu namanya yaitu alam arwah. Mbon sampean paham iki, lek wis alam arwah munggah ning gone Dun yang gini alami misal. Lah alam misal apa tuh? Alam misal kuwi roh sing ngumpul kemang enek roh menungso, roh jin, roh setan, roh kewan, roh malaikat, tumbuhan. Mulai dipecah-pecah. Sebelumnya di alam arwah ini sama dari situ, sama juga dari situ. Roh sampean iki padha ungkul ya karo celeng ya karo tumbuhan ya karo malaikat padha jane awake di dalam arwah itu. Paham nggih? Seungkul perlu dipecah. Setelah itu baru menginjak alam misal. Alam misal ini sudah dipisah-pisah pribadi person sendiri-sendiri. Ini besok bakal jadi royan. Sakodratan tanji sini. Kodok-kodare dari situ. Jadi kitabmu wis enek. Di dalam alam misal itu wis dipecah-pecah. Menungso yo gue dhewe pribadi-pribadi sok bakal iso foto. Sudah ada, di situ sudah ada. Ini sudah malaikat yo ngono, sudah dipisahkan malaikat sapa sudah ada. Kodratan tanjisi utawa gambaran iki roh karo buku sampean. Kodratan tanjisi padha karo kodok-kodare sampean utawa catatan perjalanane sampean. Mulai lahir sampai mati sampai wis ada. Makanya sebenarnya kalau kita lihat mungkin wis dari kepastian Gusti Allah gitu. Nanti saya nggak paham kok dari tadi sini bahasa kaki kok di luar sini. Bahasa syariatnya kodok paham ya? Kok dari tadi jus gak kena duduk-duduk. Ketentuan sampean padha karo sampean kan wis lahir ini kan karek nglakoni bukune skenario Gusti Allah sama digelakon piye sampean sing dadi akal sing mudil apa akal sing hadi sampean ning praktekne sing sifat sing elek apa sing apik sampean karo Gusti Allah ditakdirne dadi Pandhawa apa Kurawa jadi kan sampean adi saiki karek nglakoni tok nggih to. Tapi orang itu awake dhewe kok apa dipesene ya wis tak nangge. Kowe jenenge sampean apa gunane ikhtiar tak ora. Nggih to. Makanya Qadratan Tanjihin menjadi sirnya rahasia. Saya kira gak dirahasiakne, itu amat ditutune. Kan mungkin saat ini saya kemarat wes. Nah, aku sakit ini dhisik, edok dhisik, mboten. Sumpen aku bakal dia tak tobat. Nggih kalau tidak dirahasiakan kan seperti itu. Apa enak dhewe wong saiki apa gelem ikhtiar ya? Tidak akan. Makanya saiki solusinya ada piye seperti ini tadi, kalau misalnya bahwa Roy sampean sak kodatan transisine sampean. Ngomongnya ada karek nglakoni tok. Iki yo karek nglakoni tok. Lah karek kowe iki saiki piye? Pengenmu piye ngoten? Saiki solusine mbek ade yo cukup
husnudzon nang Gusti Allah. Nggih ta? Cukup apa? Qanaah bukan terima, satu terima ngene. Ya enggak, ya ada ikhtiar, harus ada ikhtiar. Enggak boleh ngomong aku wis ditakdirin besok ini ya wis tak nerima. Itu sebenarnya dalam kodam tanzil sudah masuk kodam tanzil. Memang kalau dalam syariat Gusti Allah tidak akan merubah apa nasib seorang tidak belum langsung ya pada merubah lah kan. Oh, ini jadi ini kodam tanzil seperti itu kowe besok kamene rumangsa dengan ikhtiarmu, usahamu, kowe kasil, akhirnya sugih. Wis ana catetan skenario karek nglakoni niki nggih ta lakon kuwi kudu ngene-ngene. Jadi mek ngetone tok asin jan. Nggih ta? Niku. Lah lempun paham niki alam misal, dadi alam misal iki mang sik ruh. Ruh cuma wis pribadi sendiri-sendiri. Nggih ta? Wis enek kodratan tanjizine pisang. Buku catetamu besok kuwi lakon piye wis enek ning kene gak mungkin muncul kok. Baru menanggone alam ajsam. Alam ajsam niki jisim ten niki. Jisim terus dileboni roh niki wau. Roh karo kodratan tanjizine. Misale memang mlebu nang gone jisim. Umpama gambarane padha karo sampean bojone sampean meteng karo umur 38 udah 120 bulan. 48 atau gampangane jasad kan wis enek kandungan. Walaupun belum sempurna tapi kan wis untuk janin niku mulai dileboni roh. Roh dilebokne nang gone jasad. Gitu. Kan wis ana roh dhisik calone sak kodratan tanjizine. Dilebokne nang gone jasad. Lha lek wong Jawa enek neloni. Jenenge meteng ge ta. Enek sing mitoni. Lek mitoni telat mboten? Telat. Wong iki mang wis didadekne dhisik. Nggih ta? 78 wis kadoan pol. Lah sementara lek 38 telat mboten? Pas tapi umpama sampean amprah kuwi ketelat. Telat mboten? Misalnya ngeten. Kita 38 padahal arep tak leboni. Kudune sampean amprah sebelum niki napa? Pas belum. Sebelum. Berarti lek sampean pengen duwe anak sing saleh atau saleh sing ampuh, sampean njaluk piye? Kudune sampean pas kumpul. Ngumpuli bojone ndonga sing apik piye njaluk muti tak piye niku sing pas. Nggih mboten? Mila hati-hati makanya saya tidak menyalahkan wong Jawa dengan wong Jawa ndak. Lek kita lihat dari kitab ini nggih, prakteknya ini kan sama dengan prakteknya sama memahami alam arwah misal ajsam insan kamil. Nggih ta? Arwah niku sik roh. Lah iki ben iso misal kan roh wis mulai dipisah-pisah, mulai diwenehi kodratan tanjisi. Ajsam roh sak kodratan tanjisine dilebokne nang gone jantung bayi gitu. Paham ya? Iki kan ukuran kodaru telulah mulai roh dilebokne. Atau 120 hari. 110 hari atau 38. Wis dilebokne. Lek sampe njaluk arep dilebokne. Amprah itu sak durunge gitu nih. Berarti lek sak durunge berarti sampe niat gawe anak njaluk. Paham nggih? Ketika ngumpuli bojone, ndonga sing apik piye ben ampreh